Saudara Gubernur Jawa Tengah Ahmad Lutfi akan menghapuskan utang atau tunggakan pajak sekaligus denda kendaraan bermotor. Nilai tunggakan yang diputih mencapai hampir 2,8 triliun rupiah. Menurut Ahmad Lutfi, penghapusan tunggakan pajak kendaraan bermotor akan memberikan keringanan kepada masyarakat. Pemberlakuan penghapusan pokok pajak dan dendanya diberlakukan mulai tanggal 8 April sampai 30 Juni 2025. Di mana posisinya adalah bahwa pajak bermotor di Jawa Tengah itu piutangnya hampir 2,8 triliun. Masyarakat kita belum membayar pajak. Kita akan lakukan penghapusan pokok pajak dan dendanya. Tetapi kita dengan batas waktu yaitu tanggal 8 April sampai 30 Juni. Selamat sore Mbak Cantik. Sore. Nah, ini menurut jenengan tentang Undang-Undang 31 tahun 2024 ini terkait dengan penghapusan denda dan pajak terutang kendaraan sepeda motor. Menurut jenengan gimana? Sangat membantu masyarakat, bagus sekali program itu dan meringankan sekali. Oke. Dan untuk warga maupun masyarakat yang merasa terbantu ataupun dibantu harusnya bagaimana? Ya rajin bayar pajak dong untuk selanjutnya. Karena sudah diampuni pajaknya gitu kan. Oke. Nah, jadi intinya adalah yuk sama-sama kita taat membayar Pajak. Oke, makasih. Canggemin ya. Nah, Stroy mau nangen ya ya. Ada OTB yang bisa ya yura teko-teko. Ngenten nganti ngake. Sekali-kali mlaku karo nek menawa nolek barel tum. Bae kok aku mambu keringet menawa. Andani kan. Tenan, aku feeling gue iki wis mambu gandane keringete iki wis. Lha ya. Metengkrong ning kono wis. Ngono iku mbok WA ngandani aku ning kene terus susulen. Nah ya. Metengkrong. Lha ya. Fungsine WA iku dek nggo ngandani kanca. Ngono sama tak krutuki kok kene ya ora salah aku. Oh nek mangan enak, nek warung pecel dan rujak jingur ini lali, karo kanca lali. Kuatir nek takon bayar. Alah. Ya ana warung rujak jingur, pecel lele, pecelan, pecel. Wah komplit ya, masakan tempo dulu dengan kearifan lokal ini. Iya. Wah. Ya jawab nek kakone jajak no des iki kok siji kok. Aku kok gregeten aku. Wong kok iso nek ana ngene iki lho. Ora tau nek jenenge. Itu dhewe modele. Iku fungsine HP iku apa ya? Ya apa iku wong luar negeri nyiptakno HP iku fungsine apa? Ya, itu HP-HP-nan. Lah HP-HP iku mbok ceketem ngono WA aku dak yo kena ana nggon ngene oh nasi pecel lontong pecel. Oh iku bakule sibuk. Ngono iku dimanfaatno teknologi. Ngosek botro itu mau gak aku mau terakhir kowe WA ada iso iki ra nek kuotane tak goleki ubeng-ubengan ngasih kemringet kabeh ngene iki kok. ora roh lah aku lek ngenteni kok ngene kan goleki kan mlaku kok. Ya ik ngono iki klenger apa piye. Nah iya. Kowe ku di HP fungsine apa? Tak takon. Teknologi diciptakan kowe nyekeli HP nyeketem HP loro telu iku gak ono fungsine nek terus tengok-tengok jajan nglimping-limping ini kan campur kandhane. Malah jedodot ning kene ndelok ya warung ana warung bukan angkringan lho warungnya bukan angkringan. Iya, Aku iya. Kapan ning kene lek? Aku mau kok. Lho kok
aku nih ya kok ndak ya mbok liwati cah ngono ku dhek biasane aku ning kene diampir-ampiri wae kan entuk. Lah iki mau terakhir ame tak apa jenenge? Bandem. Oh, karo Biar kanca. nanti anu kok tak. Napa karo panganan niku sentimen. Khawatir, ya maaf ya, khawatir tak kon jajakno. Udah kayak biasanya, nek kowe tak Iya. undang tak jak jagong udah mesti ada sesuatu sing Iya penting, penting sing perlu jenenge? dibicarakan. no hal sing darurat. Darurat. Ya pesen apa sih? Ya sanone apa ditokno kabeh. Tanane apa iki? Bakule nek ndi malah. Iku bakule memberi. Iya. Kok iku mau kan bar tilek sawah kono lho. PDAM kono. Terus? Tak tiliki kan suwe kan wayah ameh tandur. Terus. Maaf lho ya iki aku tak nganu tak aku cerita ngandani. Nek sawahmu nek kono ngono pira? Neng kono ya 5 hektar. 5 hektar, terus? Kono terus brang kono ya Mm-mm. akeh. Lu maaf lho ya aku. Tandani iku aja. Iya. Iya. Ono wong sawah. Sawah 5 hektar kok. Hasilnya kok mau 3 kilo. Pes muda Pes muda. Muda berapa kilo? 7 kilo. Kebanget. Nyenyek kok. Ayo nak bakul ya. Itu senah. Apa kowe? Ya anane apa? Apa Gak, aku iki seneng menu anu. kene? Semanggi. Lontong semanggi. Sekolah. Iya wes aku lontong semanggi karo es sekolah. Ning janjane ya macem-macem ono kene. Iki karek nganu lah ya. Itu ada rujak congor. Congorem. Iku. Kok iso. Congor tenan ya. Congor. Lah iya. Lah iya. Iku jenenge rujak congor. Lah iya nek ora percaya kowe. Congormu sing kakean. Iya. Padon kok. Ngono. Ora pesen. Olah karo ngono ya apa mau? Pecel ya? Oh. Pecel. Ngono lho. Ora ngono. Ngene lho Lek, ya Iya, nek iya. perkara ngene-ngene iki sadurunge tak ngomongi wis aku wis bolak-balik omongan. Iya, Nek piye? ono ngene-ngene iki aja kuwatir njak aku seneng kuliner-kuliner iki. Nek perkara maaf lho ya iki maaf. Iya. Piye? Ngono kok wis sama. Aduh. Ngono Lek. Tenane ta ora? Tenan aku ber anu pupuk iki lho tak tronton, tak tak. Nah, iki lho, Tro. Ngene iki. Hop. Bakule disuta, wajah sing cantik cerita. Yes. Anu Lek, bakule kok cepet ngono Lek. Feelingnya kok begitu pesen langsung. Loh, Mak ketemu Masa kene iku selalu sedia, Tro. Sedia, iya lagi lho aku Iya. lagi reti nek ternyata cedak kene ae ya ono Ora satu. aduh aku ngono. Iki jenenge Warung bukan angkringan lho ono tulisane ning Iya. kono. Aku lagi iya. Lho kedak karo padonan lek ngomong iki anu mangan. Enak Lek. Nah enak ya aku tak bungkus itu tukang-tukangku anu itu sing do nganu itu tandur itu tak bungkusna banget. tak bungkusno kok 15 ngono. Karo kowe. Kamu ono piro Kak Kep? 15 sing ning kono iku mau. Ngono iku dhek tak rumati kabeh golek kebutuhane. Aku eling, Tro. Apa? Tukangem ku harine ndek mbok tukokno motor siji-siji. Motor Lek. Iya. Tak tukokno Lek, aku sak akeh do nyepeda rek. Lah iki nek pertanyaane ngene. Nah, Aku dek ngene diceritani karo bocah. heeh. Anu nun tulung Lek Heeh. takokno Pak Sastro. Apa lah? Apa? Giman? Gimana Ngomong Lek, gitu gimana? lho. Ya Lek gimana? Aku ngomong ngene, tulung Lek, iku aku ya bener ditukokno motor. Heeh. Gua inventaris kan Ah. lho. Gua plaku rono dari mari. Antene ono Dek. Ning aku ndek nyanane ku njaluk iki lho Lek. Motor iki ana papat atau pira ngono. Nggonku terus nggone sapa iki Muri? Nguri terus Jumani Heeh. nah karo Samidi Iku iku. ya harene iku telat le bayar pajak ngono kok Aku ngomong ngene anu kok lali ndekne ya. harene iku wis omong kuwe mbok semayani Ya sing lali aku. Lho maaf lho jenenge ya maaf ya usahaku kan ya. Kalau aku Elon Musk iku ya tak join Iya, siapa? Elon Musk. wong luar negeri ku Iya lho iku tak lho maaf lho ya aku Eh. rencana kan ame gawe kota ning Mars ngono. Dadi dene Betul. ngubungi aku sik malah.
Cah, Kan wae. Mares iku sing kono wetan Semarang lho, kok. Ya rada mengek ngene iki, Cek. Nyemplung laut iki kene. Aku kesel aku naman karo wong sing kurang IQ-ne kurang anu iki. Orang ngono. Piye? Iya aku mau lek gimana iku ya Iya. Lek gimana CS. Ono 4 tahun. Lho kok saya mendiak lali lho. Ono wong lali kok nganti 4 tahun nek ra kowe ku mulo ono, Tro. Sekretarisku menawa kan ya kelibatan. Jabatan piye? Ya lek ngerti ngono kancane. Hmm. Kok ya tak omongane soalnya wong ya kudu montor deh aku Yo kita omongno kok angen di 4 tahun. berarti ku rata-rata semono lek. Yo iso ae wong. Iya. Soalnya ya maaf ya aku kan Iya. aset kendaraan iku akeh lek. Iya, aku paham, Pak. Truk. Nah, itu anu iya. Aku paham. Iya iya. Tapi sak maksud kan ngene, Tro. Nganti 4 tahun to ya kebanget. Bangetan nih tamu kok nganuku sing Lah iya lah, iki mumpung ono informasi apa. Ulan kowe tak kandhen tak Iya, iya, iya. informasi. apa iki infone sing anu sing jelas iki. Yang pertama, Heeh. Gubernur Jawa Tengah udah lagi. Lagi ya ndek Aku iku. Pak Lutfi. Lebih. Nah, Ya Pak polisi ku padha ae. Ya. Polisi mah anu ya paham ngono ya. Iya, ya paham, udah. Iku Kapolda ya? Kapolda. Kapolda ya? Hmm. Paham tentang ngono iku. Heeh. Iya piye? Nah, iku maune nang Jawa Barat. Heeh. Jadi Mulyadi. Oh gubernur anyar Gubernur iku padha ae. Padha ae. Terus apa tuh jenenge? Iku Deddy Mulyadi itu mencetuskan penghapusan pajak. pajak dan pajak denda dan pajak terhutang kendaraan bermotor, termasuk motor karo mobil. Diulangi agune. Wah, apa iku? Zaman semono eling ora teks amnesti. Zaman Pak Jokowi. Nah, itu saiki diterapno nang kendaraan Jawa Barat, Pak Deddy Mulyadi. Nah, Jawa Tengah ternyata saiki iku ya padha penghapusan denda dan pajak terhutang. Nah, iku kesempatan kan itu. kesempatan. Kesempatan 4 tahun lho. Ya iya lho, terutama nomor dinggo masyarakat sing akeh sing do mati. Nah, iya. Iso bisa berarti bayare nganu ya tahun iki tok ya. Tahun 2020. Lah iya gak iya pemasukan pajak terus akhirnya wong terus berbondong-bondong bakalane. Ngono. Wong sing wis telat, Bro. Pajak sing telat 2 tahun 3 tahun, meh bayar dari awang-awang ngono. Dene ya pokok pajaknya piro. Nah, dengan adanya pemikiran Gubernur Jawa Barat dan Gubernur Jawa Tengah, sehingga masyarakat sing wis nunggak kira-kira bertahun-tahun itu bisa perpanjang kembali dibayar pajak kita. Jadi intinya meh bayar pajak itu ya. Meh bayar pajak langsung yo aja tinggal-ngel. Ya. Yo ngene kita bayar pajak kok tinggal-ngel. Tak iya terus ditendok pirang-pirang. Nah iya. Kan iya Masih biasa. keselek-selek. Iya. Iki termasuk gebrakan apa? Perlu dicontoh karo Nah. iya. Ben daripada durang bayar pajak. Kalau diputihno ngono iku Ora putihno iku jenenge penghapusan iso nggo pemasukan nang pemerintah negara ngono nggo pembangunan nembali iki kesempatan. Ngomong saiki bayangno kok, Tro. Montorku nek nang nggone tukang iku, apa tukang apa anak jenenge? bahu. Anak bahu iku ana sing papat sing lagi tau papat. Iku sing durung kebayar. Ya engko tak cek engko. 4 tahun. Lah nek sing siji kira-kira 250 ping papat. Wis 1000. Wis 1000 pang papat neh. Wis 4000, Tro. Dulu dendone. Iya ora, tak pirang-pirang. Digo anak tum nempur dak to pirang-pirang. Iya. Ngomong ada kesempatan seperti ini, Undang-Undang Nomor 31 Tahun 2024 itu sudah berlaku. Sudah berlaku Tentang penghapusan denda dan pajak terhutang kendaraan bermotor. Iya. Oh, langsung samsat kono lho urusi dhewe. Ya kok wong kantor. Engko wong kantor tak telepon. Tapi kan yo kandhane. Dan dicake kabeh. Aja nglaling-lali ya. Oke, bukan. Pembangunan. Nah, iya. Ya ben nek dinggo metu-metu ora ditilang polisi Nah. ngono lho. Justru, Tra, dengan adanya penghapusan pajak itu motor-motor yang mati-mati muncul neh, pajaknya tambah banyak loh. Soalnya akeh loh. Kayak pendapatan negara ngono lho, Lek. Iya. Pendapatan negara kan dibalike ning pembangunan rakyat.
Ya, bener ah. Karo kilo pas kowe awan-awan kan kadang hutan nang ngene apa sawah ngono ku nek umpama gak sempat masak peseno iki lho. Iya, nanti nomor teleponnya. Mbah. Nang ngarep ono. Lah iku mau jale udah yo tutuk mesti. Kuwatir. Kamu kan cedak enak. Nah iya yo cedak. Enak. Yo. Jadi ngene lho, Tro. Iya, iya. Program gubernur ya nomor 31 tahun 2024 tentang penghapusan denda dan pajak terhutang kendaraan bermotor jelas-jelas untuk membantu iki bayar kowe Pak Kutro. Aja kuwatir lek nek masalah badokan niku tak aku wae. Ora patek percaya aku. Lho, engko nek anu ya takon nek bayar iku wong kantor ngono takon rene. Ya wis. Iya. Aja kuwatir, Tenan ta ora iki ngono. Tenan sami aku ya seneng iki enak masakane nggone ya resik ombo. Ngono seneng aku lek ngono-ngono. Ya ngono aku tak mulai sih lho ya. Mulai. Lho ngusah bareng-bareng ngono maksudnya. Aku ono penting sih. Lah aku terus piye iki mulai dhewe neh ngono. Ya ora apa-apa ka kowe jago ngecek karo bakule dah iso atro. Lah ngono aku dicekel kon nganu. Ya wis sampe nggo apa lah. Kon isa-isa apa napa ngono ah. Wis mulai sih aku. Mulai sih. Ya wis ah kono. Mulai aku tak tengok-tengok iki aku ya durung tak kopiku kok. Sampun Mbak, anu nggih tak. Tahu Mbak iki mau anu tak disan bungkus. Lho iku kok aku kan sawah. Aku Mbak. Telas pitung dosa Om. Kan gangsal 12 bungkus, dahare teng mriki mau kalih. Salah anu anu Mbak iki kita dompet tuh kari neng kono ayam-ayaman mau sawah mau awake linggih ya neng kono. Iki aku ya tak balik sik Mbak bocahku ben rene ngono karo sisan bayar. Anu tak jupe sik. Ya dalah, kocur temen aku kuwi, ajeg lho ya. Ya Allah, kodiar tenan iki.